menginjak acara yang keempat, yaitu sambutan-sambutan. Adapun sambutan yang pertama, atas nama segenap panitia atau ketua Tansisma, kepadanya kami haturkan. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana wa iyyakum minal 'aidina wal faizin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adhim. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, linanggung pangarsanipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Yusuf Khudori selaku pengasuh Pondok Pesantren API Tegalrejo Magelang, ingkang kita cadhong barokah doa soho mauidhoh hasanahipun ingkang kita takdimi ugi kang kita mulyakaken. Pangarsanipun Bapak Kiai Haji Maftu'an Yudi, ugi keluarga besar Pondok Pesantren Tajul Haq ingkang minangka sahibul bait, ingkang kita dherekaken, ingkang kita mulyakaken, ugi ingkang kita hormati. Pangarsanipun Simbah Kiai Haji Nasiruddin selaku pelindung organisasi Ikatan Siswa Islam Temanggung. Pangarsanipun Bapak Kiai Abdullah Farid Kafandi Nawawi, panjenenganipun Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Maimun Dimyati, Bapak Kiai Ramadan selaku penasihat organisasi Tansisma, ingkang kita dherekaken punapa ingkang dados dawuh-dawuhipun. Pangarsanipun Simbah Kiai Haji Tolhah selaku ketua B4SK Kabupaten Temanggung, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Muhammad Furqon ingkang selaku ketua PJNU Kabupaten Temanggung, balastoyo para kiai-kiai ingkang sak menika rawuh ingkang boten waget dalem sebat asma setunggal bobo setunggalipun ingkang kita takdimi ingkang kita mulyakaken. Bapak Bupati Dalasdaya staf, ugi pejabat pemerintah saking jajaran Polri TNI, sambudayanipun ingkang kita mulyakaken. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, alumni-alumni Dalas Soho santri, boten supi kagem sederek-sederek Laskar Badranaya, lumebering dumateng para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sumangga puji dalah syukur kita ikraraken wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala, ingkang sampun paring kenikmatan karahmatan dumateng kula panjenengan sedaya. Kanthi kenikmatan punika kita waget makempal wonten majelis ingkang mulia dalam rangka halal bihalal organisasi Tansisma kanthi mboten manggihi alangan setunggaling punapa. Pramila sumangga kesyukuran kita ikraraken kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat salam mugi tansah kaunjuk dumateng kita junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi ingkang kita cadong-cadong syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, sambutayanipun ingkang kita mulyakaken,
Jumantoko dalem wonten mriki minangka mewakili atas nama panitia ingkang sepindah ngaturaken ahlan wa sahlan bihudurikum jami'an. Sugeng rawuh, sugeng pinarak, langkung-langkung dumateng al-mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Yusuf Hudodi saking Tegalrejo Magelang. Ingkang salajengipun dalem atas nama panitia ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh wonten ing punika majelis. Mugi-mugi yo kanthi lantaran rawuh panjenengan sedaya majelis halal bihalal organisasi Tansisma punika dipun berkahi, dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Selajengipun saking segenap panitia ngaturaken gunging panuwun dumateng keluarga besar Pondok Pesantren Tajul Haq ingkang sampun kersa paring pilenggahan pahurmatan dumateng panjenengan sedaya. Ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng segenap masyarakat Desa Ngimbrang ingkang sampun nyengkuyung, ingkang sampun biantu atas suksesnya acara halal bihalal Tansisma wonten ing sonten punika. Ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng jajaran-jajaran keamanan saking Kapolres Kabupaten Temanggung, Kapolsek Kecamatan Bulu, Banser Kecamatan Bulu. Atas nama organisasi ngaturaken gunging panuwun ingkang sak kathah-kathahipun. Mboten supe ngaturaken gunging panuwun dumateng sederek-sederek Laskar Bodronoyo ingkang sampun nderek ngrameaken pawe ta'aruf wau enjang. Saking atas nama organisasi kawula aturaken gunging panuwun. Ingkang angka kalih atas nama panitia ngaturaken agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun khusus dumateng keluarga besar Pondok Pesantren Tajul Haq. Anggenipun rencang-rencang nyelenggaraaken acara halal bihalal kathah kekirangan, kathah kelepatan ingkang tasih perlu belajar pramila saking arah punika dalem minangka wakil saking organisasi nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang angka tiga dalem sak rencang ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin kelepatan dalem sak rencang organisasi nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ugi dalem sak rencang nyuwun tambahipun doa pangestu dumateng sedaya para yai, para masayih, para alumni, para ing rawuh ingkang hadir anggenipun nderekaken organisasi Tansisma. Mungkin saking bapak-bapak atau ibu-ibu dereng patek mangertos organisasi Tansisma ini asline sekondi. Kamu lo paparaken sekedik nggih. Organisasi Tansisma kepanjangan saking Ikatan Siswa Islam Temanggung. Dados daya ingkang bergabung niki asli santri sekabupaten Temanggung. Berdirinya Tansisma niki tanggal dinten Jumat 28 Mei 1971. Dados organisasi Tansisma niki kirang luwihipun sampun melampah 48 tahun saking berdiri sejak tahun 1971 dugi saat niki 2019
berartos organisasi Tansisma punika sampun 48 tahun. Pendirinipun organisasi Tansisma inggih menika almarhumlah Simbah Kiai Haji Nawawi Lunggih. Punika ingkang pendiri pertama organisasi Tansisma. Berdirinya Tansisma punika wonten ing pondok API Tegal Rejo. Ingkang asalipun Tansisma punika namung santri Temanggung ingkang ngaos wonten ing Tegal Rejo. Anamung kanthi barokahipun Simbah Hudori, barokahipun Simbah Nawawi, dugi sakniki pondok-pondok sekabupaten Temanggung sampun tergabung wonten ing organisasi Tansisma. Mboten namung Magelang, sedaya Kabupaten Temanggung pondok-pondok sudah tergabung ke dalam organisasi Tansisma. Nyuwun tambahipun pangestu, mugi-mugi pondok ingkang dereng tergabung punika waget tergabung kagem ikatan persatuan para santri ingkang anut faham ala ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Amin amin ya robbal alamin. Ingkang terakhir dalam mewakili sangking sedaya santri sekedap malih badhe melebet wonten ing pondokipun piyambak-piyambak, nyuwun tambahipun doa pangestu, mugi-mugi anggenipun dalam sarencang thalabul ilmi wonten pondokipun piyambak-piyambak dipun paringi istiqomah, dipun paringi gampil ingkang sak mangke waget dados sababiyahipun pikantuk ilmu ingkang manfaat fidini wa dunia hatal akhirah. Amin ya robbal alamin. Mbok bilih namung mekaten ingkang waget dalem aturaken semindha malih atas nama panitia ngaturaken gunging pangapunten atas kekirangan saking sambudayanipun dalem mewakili atas nama panitia nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Mbok bilih namung mekaten awalan akhiron kathah kelepatan nyuwun agunging pangapunten. Akhiro qauli adani Allahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.